Mbak Eka saka Kabupaten Sragen. Sragen. Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen, Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa? Desanipun Baliharjo. Lah dusunipun Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen, Sukodono, Baliharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar menika. Dusune. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. Dusune jumbleng dadi. Senadyan wujuh temong paksi dalem kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya tremos suarane mending, Mas. Oh, tenan. Tremos isine banyu anget kok. Nggih tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan jodak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak sio marang sliramu, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggap. Wis tak anggap piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso. Si
Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana kaya winantung kajaba saking Allah kang Maha sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan ngakalu mung limang waktu kanggo brasta mung nafsu. sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan ngakalu mung limang waktu kanggo brasta ngaturake puji syukur kunjana kemurane Hyang Agung yana dineri palungguhan iki kowe lan ugi kanca-kanca Madangkara bisa nderek sowan silaturahim wonten ing Desa Wates Jenangan Ponorogo. Iya, dalam rangka bersih desa ya, Mak. Dalam rangka bersih desa ngestokake dawuh Bapak Kepala Desa Pak Munaji
Pak Munaji. Piyayine grapyak semanak, piyayine alus, lembah manah, sangat melayani kepada warga masyarakat. Wis pirsa karo Pak Munaji kowe mak. Wis malah panjenengane wis nate tindak ana ing Gubuku Karanganyar. Waton kepareng lenggah ana ing sisih kono, sisih tengen kono, golek ana piyai sing gagah gedhe dhuwur ya kuwi Pak Munaji. Gagah gedhe dhuwur tegese sing gagah kuwi cita-citane, sing dhuwur ki panggayuhe untuk memakmurkan dan memuliakan, menyejahterakan warga masyarakat Desa Wates yang tercinta. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Ya, Pak Munaji. Luar biasa nggih ngrangkani marang kabeh para warga masyarakat apa kersane masyarakat diwujudi watone hanjok marang kebecikan. Iya. Banjur periode yang kedua iki dalam rangka bersih desa, Pak Munaji kepareng wayangan wis ping pira, Mak? Alhamdulillah lagi pisan iki kono. Ning muga-muga ini bukan untuk yang terakhir namun pijakan awal, ya toh. Sapa ngerti banjur panjenengane besok tahun ngarep lak wis purna. Ya, monggo kepala desa iki bisa 3 periode. Saged. Muga-muga mengko tetep ditresnani karo para warga masyarakat ing Wates kene, satemah dipercaya dening para kawula kabeh anggene nata lan ngayomi sagung para warga ing Wates. Iya, ngono ya, Pak. Kaya ngono kuwi ugi matur nuwun karo Bu Lurah, Bu Kades. Lan ugi ibu-ibu PKK sedaya kemawon juru ladi mboten kata lumpet dumateng panitia ingkang dipun pandhegani kalian Pak Susilo Budi. Pak Susilo Budi. Sing sore mau kepareng-pareng dawuh panjenengan dasare Kyai Budaya guru pisan mula ya ling ngendika ya sastrane runtut sangat luar biasa. Iya, ngono ya, Mak. Ugi dipun sengkuyung dening Pak Carik, Pak Yanto. Iki hajate 2 dusun wiwit saka krajan karo galih. Yen krajan dipandhegani karo Pak Wo Mawardi ewa dening galih saka Pak Gundaris. Ya, kaya sing ndak aturake ngarep mau iki swadaya per rumah ya kuwi 100.000 ditambahi donatur mligine utawa donatur utama saka tambang bungkus Adiguna nenggih Bapak Gundaris kalian Pak Heru Agus ditambahi APBDes lan ugi sinengkuyung dening pangestunipun para sesepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng ngayomi dhumateng sagung para warga masyarakat ing Wates. Iya, ngono ya, Mak. Kaya ngono mau. Sore mau wis ana ruwatan ala kene, ya. Sing dipandhegani karo Mbah Miskan. Ya, ngono kuwi. Ugi ana doa bersama saka ibu-ibu muslimat, saka kadang-kadang Ansor, malah wingi iki ana pentas karawitan Desa Wates sing nyatane ing Wates kene iki kagungan gamelan kuwi sing cacahe petang set nggih kabeh paguyuban pentas ana ing kene diwadahi dening paguyuban Pakoso Laras tegese Wates kejaba desane Gemah Ripah Loh Jinawi wargane guyub rukun tentrem raharja. Desa Wates juga desa yang berbudaya yang menjunjung tinggi ya kuwi harkat martabat bangsa melalui ya seni budaya mligine karawitan ya Mak. Pancen bener kaya mengkono. Wah, nadyanto nembe iki piniji sowan ana ning kene ning maremku tanpa upama kok nok jan panitiane elok perangkate bergas. Aku sak kanca sowan langsung ya karo Pak Lurah langsung dimonggo Pak Dalang mriki mangke menawi dahar teng mriki menawi badhe ngersakaken dandan teng mriki kamar mandi mangke teng wingking TK kathah sanget Pak Dalang akeh enek 5 apa pira kamar mandine ning kabeh blas renek lampune ayo lawange enek sing arep rubuh sitok ayo dadi aku arep nguyuh mesti bokong kuwi tak nggih lawang gen ambruk ayo ayo didandani lawange Pak Lurah mesakne ayo nggih ayo pancen sing dipenggalih ki akeh tenan kok nduk lah gandeng aku iki kebelet nguyuh tur dasare peteng dedet wis tak uyuhi bae ember ayo suarane nur tuk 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 ngono kuwi ayo
Iya luar biasa nggih guyon yo. Nggih guyon men akrab karo Piyayi Wates kene yang sangat luar biasa. Wis eloke kaya ngene, lapangan sing semene jembare nyatane tumplek-blek. Merga manut pangandikane para panitia pancen Piyayi Wates kene maniak ning budaya, maniak ning wayang, remen karo seni tradisi. Iya. Nadyanto awake dhewe rong nate sowan mrene ning Piyayi kene wis asring mirsani ning YouTube lan uga mirsani ning Sakti TV. Oh, temenanan kok, Nduk. Bengi iki awake dhewe bisa secara langsung ketemu karo warga masyarakat ing Wates sedaya kemawon. Mugi-mugi amal kesayanganipun warga masyarakat Wates dipandhegani diayomi karo Pak Kepala Desa menika dados amal jariah ingkang sae lan ugi saged dados rana berkah tumrap sedayanipun andayani dumateng Desa Wates wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman wontenipun namung hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan tebih saking suker sakit lan sambe kala pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah lan ugi pinaringan putra ingkang soleh lan solekah tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir Allahumma amin ya rabbal alamin sembah nuwun kaya ngono kuwi iki akeh pamundhut ya Mak nggih gemene wektu Nduk mergo iki engko ya ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng pacitan karo Mbak Eka uget-uget iki diwaca dhisik salah siji dhisik ya Mak saking Mbah Susilo AS nah iki ya katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nyuwun gending podang kuning Sri Huning gending menika kula aturaken dumateng masyarakat Desa Wates sumrambah para ingkang kepareng midhangetaken wonten pundi kemawon kula suwun ingkang nembang mangke Mbak Eka uget-uget nggih ingkang ngendang nggih Mbak Eka uget-uget nggih siap mangke kula aturaken ana sik siji kas nguliyane disusulke iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Dalang kula Mbah Dali galih RT 3 RW 1 Wates jenengan nyuwun gending eling-eling Banyumasan kalian sugih tanpa bondo cekap semanten wassalam kula Mbah Dali ya slendro dhisik iki diaturake eling-eling Banyumasan dhisik sing nembang sing bawa mengko nyuwun karo Ibu Sukesi Rahayu ewadene sing kepareng beksa cara Banyumasan ya kuwi Mbak Tri Hastuti Retnawati. Wah iya ngono. Apik kuwi. Kuwi lek joget Banyumas sik ngulon neh kok, Nduk. Ha iya ngono kuwi. Mila Bu Kesi mang bawani rumiyin pangkur Banyumasan sakderenge bawa sampeyan minangka wakile waranggana lan ugi kadang-kadang pengrawit ngaturke panuwun marang sagung para panitia lan ugi warga masyarakat Wates yang tercinta. Monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Bapak Ibu, kula dalu niki jan remen sangat ati kula minangka dados seniman pesinden kula ditimbali ing warga masyarakat Wates niki marem sanget. Awit napa dalu niki ingkang mirsani kathah Pak Dalang. Nggih. Panitiane ugi grapyak semanak tur mboten celuthak. Nah iya. Wau to, teng mriku bapak-bapak kalih ibu-ibu laden namung tamu. Pas kula teka gupoh ngoten lho. Bu Kesi monggo-monggo sugeng rawuh Bu Kesi. Monggo dipun nunjuk, monggo dipun dahar. Mengko dereng enten napa-napa blas. Niku saestu saking gupuhe panjenengane para laladen wau. Terus kula remen sanget bar niku sego rawon teka. Soto teka. Ah iya. Teh sak tremos gedhi teka ning langsung ditumplekne karo Mbak Tuti. Ah iya. Heeh, nganti numpleki naskahku kowe tenan kok. Wah wis. Pramila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Pak Kepala Desa, para perangkat desa, sesepuh pinisepuh, para kiai alim ulama lan ugi sedaya warga masyarakat wonten ing Wates mriki. Dalu niki bojo kula Mas Cahya Kuntadi sampun panjenengan percaya nglipur warga ageng wonten Wates mriki. Kula nderek ndedonga
Mugi-mugi warga dusun Wates mriki saksampunipun ngawontenaken upacara bersih desa mriki tansah ditebihaken saking bilahi. Diparingi keselamatan sedaya keluarganipun, dipun paringi murah rezekinipun, dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Matur suwun Pak Dalang sampun. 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 Gandeng sampun jenengan dongani yo saiki berkati ndang didung. Ayo. Ora kaya mudin ae. Heeh, nggih. Terima kasih. Tumplek-blek Bukesi tur apike Piyai mirsani wayangi kebak tata krama. Sing mirsani kepareng pinarak lenggah kuwi kakung putri iki campur, ora didewek-dewekke, ora dikelompok-kelompokne ning campur aduk. Ning nyatane mboten geger, mboten wonten ingkang regejegan. Itulah etika orang Jawa dalam mirsani wayang kulit. Mula Piyai bersih desa utawa syukuran apa wae, tontonan sing paling khidmat, tontonan sing paling tentrem, adem ayem adalah wayang kulit. Apa neh ning Wates, nadyan sak lapangan sing kepareng rawuh, jenjem permanem mboten wonten ingkang geger. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Wates yang tercinta. Elok. Ya. Ijolono tembang. Ayo iki. Cara Banyumasan. Nggih. Raden waraku dara nyata lamun satria jadi Siap Mbak Tuti. Eling kula eling gunungane Senarai.
Nggih penyemangat. Nyoh 200.000. Ning ya kuwi sesuk-esuk amplopmu ya sudah 200. Iya, terima kasih gumyak tenan. Asline kuwi piyai Ngawi ning nyatane Alron, Nduk. Iya, Joget cara ngendi wae Parahyangan ya siap, Banyumasan ya oke, Ngremong. Walah. Lan begagah ombo. Ayo. Serba bisa. Temenanan. Yo saiki ngaturake bintang tamune. Ya. Penggembira kita Mbak Eka uget-uget karo Mas Gareng Pacitan. Coba cak men salin rasa walang kekek cak. Ayo nggih. Iki gandeng dagelan kok Jawa Timur Mas Gareng mesti ya walang kekek. Ya coba. Maka nggih ngurmati Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget. Dados. Luar biasa jan serasi ya. Yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malan. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas? Paham pripun? Oh, kula ki malahke biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah, iki Mbak iki, Mbak iki, Mbak iki. Barang kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan ning wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kodang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho,
iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyo kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah kowe iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, Dalam. lek jenenge sandangan penganggu. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Iya. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Iya. Ngeten iki. Heeh. Ha kaya awakmu, Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep guang bathang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking bathang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku bathange. Aku Mboten kok wau penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi mang gandengan piyai kalih. Nggih nuwun sewu mlampahipun kula Keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala, paling boten gandes luas. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Leres. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Leres. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Palibasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, Iya. sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenunan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten kok wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten. Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi. Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah Lemah. Terus kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. artine kok iso. Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki sine pasir tras. Gone Pak Agus. Lho Pak Agus kok iki semunggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kok Ya, ya. terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala.
Hebat Oh, kok. dadi haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi. Budal tobat mulih kumat. Oh, nek artine ya, nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu ya. Wahyu. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus go munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Enek-enek apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah sinten? Hajah Mutmainah. Oh, Nggih. Hajah Mutmainah. Mergo pancen wis tobat, biyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng, ya kuwi Hajah Mutmainah. Tegesipun napa, Mas? Biyen nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi Mutmainah. Umut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya, Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Mula kok ya kados sedulur jenengan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Kebaking kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan Ya. gelar kelir Nggih. kanthi dalang kicah Yokuntadi. Alhamdulillah. Ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah nggonku meneh Apa? malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisane ora enek sing dodol. Lah terus Ya wis sepi ngono sing delok Hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. Iku ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Betul. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene Betul. dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Alhamdulillah. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, Amin. rezeki ingkang berkah, Amin. pinaringan sehat Amin. lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Wah, ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah, tambah berkahe ngono. ya. Pamane sing Aku- duwe utang, Utang. muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang Lah kok. nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang, lak ya ngono to. Iya, wong Saling urip. mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya Betul. keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Eka Dalem piye? mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. brobosan. Kok yo kulino awakmu lho arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kowe kok. Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan, Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Loh, iki nun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube Lho. sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki Iki apa? Garangan Pacitan. Jarangan gerawut nggonmu iku. Kok iso Ya kaya jare Pak Yoyo ki nek gendeng Surakarta Surakartan. Nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng
Garangan. Luwak. Kok ya Sik mau Mas Gareng mau alamatnya desane pundi? Lho, lek kula nggih tetep Pacitan, Kecamatan Tegalombo, Desa Tahunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun? Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. Sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika yo ditepangke no. Nah. Luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan, Tegalombo, Tahunan Baru. Nggih. Mas Cahyo Cahyo Karanganyar Jaten. Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane. Luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kula- Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? ngaten to, Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar menika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Dok? Kecamatan ngendi, Dok? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. dusune. Jumbleng dadi. Coba. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen Sukodono Baliharjo. Dukuwe jumbleng coba. Apa nak? Dukuwe kuwi mau lah aku rung krungu lho. Dukuwe apa bisi ana lho. Jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wah aku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Pun. Kei obat apa? Lah tak obat tabit nih. Lah Gila nih iki kok iso. niki kata sangat pamundhut Mbak Eka, Mas Gareng. Nggih, Pak Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang lho Ide. niku. Iku wis jelas. Lho diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates berkah barokah. Amin. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel talun. Nggih. Talun Wates Krajan Kidul Dewi matur nuwun nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut saya minta gending tambal ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Kerajaan Kemiri Jenangan. Ayo Kemiri wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop pemgingking Nggih. Alhamdulillah. Mau kula dipun Nggih. titipi kalih anu panitia. Pak panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih dulur Pak Agus. Agus. Nggih, Saking kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih, menika anu monggo Biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Akeh layang. men. Lah nggih mbok nganu menawa enten pemundhutan lagon apa pripun? Lah nggih Lho ki tenanan to iki? Nggih, saestu niku. Estu Pak Cahyo.
Masah ya pripun? Dipun waos setunggal-setunggal mboten menapa. Bah, iki. Sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Niku napa-napa Mas niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos setunggal boko setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabane tok mawon sampun. Nah niku nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, 1. Bojo loro melih. Ya 2. Bojo loro meneh. 3. Iki piye to iki maksude iki? Mboten ngertos. Bojo loro. Nggih, papat. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. 5. Yo, apa iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning. Lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jenenge apa to? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diaturke sisan. Kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo. Nggih, ya Allah, aku iki wis kuwabe dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sak menembiyane iki. Ning niki rada dangu ni damel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur Wates jenangan. Sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbuh kalih kawontenan, ingkang jumbuh kalih kahanan, ingkang jumbuh kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika bojo loro. Pengah melu to kuwi. Kok enek atos itu delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gendeng ingkang nyemek-nyemek langgam bojo loro. Sik to Mas. Ngopo to iki yo jalukane masyarakat kok. Mosok langgam meneh bojo loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendeng sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo loro. Sudah bojo loro kabeh to Mas. Kula ngumun lho Mas. Nggih. Tasih, Wonten dawuh. tasih napa telas? Nggih, tesih. Lah niki enten Beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gendeng pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek iki beda. Mau pek barang. Niki lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas. Gumun. Wis nyapa to kok kabeh bojo loro iki yo. Gumun. Ingkang angka 5 Mas Cahya. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahya. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sameten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal toko setunggal. Nggih. Kawontenane nggih mekaten Byong, Nggih. kula namung ngaturke dumateng panjenengan. Nggih. Kula nggih Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin Podang Kuning rumiyin. Nggih, Monggo. Podang Kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning kowe aja anu, apa? aja body shaming ning aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur Wates jenangan Mas Cahya. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus itu. Oh piye Tegese coklat? dulur Wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur Wates jenangan muga-muga bisa rukun. Kun. Lah nek mbak-mbak pesinden ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo, warnane biru dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengker ke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los.
Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nek aku ijo nom. Ijo nom. Tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe, Nyuk. Ya ora to, lha iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe, aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku. Apa? Tarah duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Ka, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gor iki lho. Ya, kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenengan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenengan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenengan. Luar biasa. Monggo dipun aturaken. Kodang kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi Dalem. Kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya tremos suarane mening, Mas. Oh, tenan. Tremos isine banyu anget kok. Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan jodak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak siya marang sliramu kok, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling Kang Masku. Panjenengan ya wis dadi Kang Masku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu ora apa-apa. Apa to? Kowe wayah turu ndang tak gugah wae. Lha piye? Kok kulino aku nek kono ngruthuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggone ngon-ngon. Iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Dikasih iki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Padane awake dhewe ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kuwi ngomong-ngomong. Lali kok sandangane menungso kok. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi kirik ngono apa piye kowe? Ah kirik gelem lali kok. Nek sampeyan aja kirik, Dek. Apa? Asu. Asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga hengat. Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doplok kendeken kok lek ngendhok piye? Aja ndoprok. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok. Wis digit latu-latu iki, Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make iki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa?
Oh ya wis manut. Wes suwe nggon kula Nonano. Iki nyapa? Wis iso bawa. Coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Ya aku madakne, nadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jana. Ya ya, iki cengkok sabo kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho jenang ati ngerti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrak. Lagi ibu. Bunga hengatiku. Anu Nyanding bisa dadi tombo Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondangi uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres Mas Ahyo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu ning kene, mulai bar nembang langsung ae mulih ning Jumbleng. Dadi ki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Pas aku dadi sinden telek kok iso. Ora, Eka, Tapi ngapa? kowe ndodoko tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Napa? Bapak Kapolsek, Iya. Bapak dan Ramil, Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. Lho kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lho kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek aro to. Aro to. Ayo, ya para. Upamane iki telek, Heeh. tak tidak nek. Oh iya. Ning aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, garing, Pak. telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok ngene. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Lah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daran ngono, Mas? Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ngarep. Lah iki Wah. bareng telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalam Mas. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula tane ayam goreng. Lek ayam entah, Empun. gombal lek digoreng. Walah, seneng. Lah. Panganane telek karo gombal rek. Ora gur telek tok. Gumbal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan plok. kondang lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Pangananku ya gur kuwi kok ya. Ayo, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dek. Lah iki wau pun kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Api.
Telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Wong ngidek Pak Agus wong ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Monggo diaturaken Lanjut, podang nggih. kuninge, Oh, Mbak aku, Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Berarti lak yo kono rombongane to. Penting aku nggawa gombal kok tak kunjungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Ini nak. Anggolek Ini perso. sing tak sayang. Iya. Mubeng midarang nggonku goleki. Nara krasa esuk awan ganti. Oh. Wah,
Ceritane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih, biasa luar. Iya. Niki Sik tak selani dhisik. Nggih. Bar iki sampean persiapan ngendang iki Bojo lagune loro. Gelo. Oh, mboten. Oh, Kula nggih. kinten bojo loro. Apa? Mboten. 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 Gelo. Nggih. Aku kudu nang bojo loro ae kok. Aku ya iya kok ya. Nggih. Ning gelo kok Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba Nduk nong karo ayo bir berdua bir. Ayo kaya apa. Nggih, pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Dah. Nggih. Kowe lawake dhewe spesial ya, Nduk ya. Apa? Aku pamer bojo awakmu. Bojo loro. Ulah tenane. Piye to? Oh kuwi siji yang duwe urung to lho. Oh iya ya. Kok wis aku guru bojone loro. Ya omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya Lah kan menek kambil ya Pak ya. Ini bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. aku apal siji karo Pak De kae. Sama? Dilamin kae. Apal aku. Syukur jeplak ae ora. Iki lho ora enek loro iki lho. Ayo. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Kak, ngene iki. Aku ngerti. Kawidawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Terus? Lah enek Mbak Wino, Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abjung. Weh, tremos, tremos, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Apa? Rada mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono. Mbak, aku dengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur, asline cepuk blewah. Ngono. Kowe ning tengah coba diapet Mbak Birgita karo Mbak Minong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapet. Oh, diapet. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Minong cantik. Apa ora seneng nek di ngonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu ku matai dengkule. Kok ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso kugur cawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni matus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Jakarta Omong apa? iki. Soalnya gue itu anak Jaksel, Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Bahasa Jawane lek kidul. Layak tadi dienggo-enggoan ada tibo. Tibo itu apa? Tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Seto, saya perlu tahu harus ngendi to Jaksel nek Bayo iki. Kan Jakarta Kidul. Soalnya Bayo. Mulanya tadi kan ya tiba dienggo-enggoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya. Teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat Wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwatan Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Nggih. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gemato. Nggih. Nggih, ndrat donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur kerto raharja. Tumak minah. Terus ono coroko. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Pak Wino. Winong. Iya. Ucapan selamat Kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Cekak iya Ya, supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenangan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Didoain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono lho Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono?
sampean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. Kowe iki jemada ngono gorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak tapi anu iki koyo apa yo modele? Anu iki lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Tunggu padang. Gampang karo gorin iki. Bahagia. Jan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Rep ya. Heh? Iya. Menungso mbok padakne bos. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Anu aku teko pondok anu ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden iki nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus, Mas. Ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Lah Malah tombo luka kowe. Yo diaturake malah garapi Lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban ya. Oke. Monggo. Maka langsung kemawon jajos. Yuk, jadul. Uripe sadalan
Dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu. Lah, banmu. Tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. Oh, ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mlindhes yo bakal medeni to. Oh, enek. Ban sepur yo medeni. Enggak. Ban bis medeni. Sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduson. Aku ndek petuk yo girap-girap ngono kok. Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. Nggih, Pak Guru. Purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Mula mujudake dadi tetenger ya, Le. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga ageng wates jenengan kene, keluarga sing budaya. Betul. Ora ninggalke marang seni tradisine. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing wates kene. Amin amin ya robbal. Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi nggih. Bapak Susilo Budi. Pak Susilo Budi monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo menika mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang maing anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Taksih to Pak Susilo. Susilo. Monggo ketoprakan Mas. Yo. Nggih. Srepeke pelok barang. Duduk. Pangapunten ndherekaken wilujeng dalu mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih Bapak Susilo. Nggih. Mas Gareng. Wonten dawuh. Dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya robbal alamin Pak Sus. Mbak Ika nembe panggih pinggah menika. Nggih pangestunipun Pak Susilo nggih. Menika bedhaipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih kula ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih, Pak. Nggih, sepuh-sepuh. Manggaken Pak Sus, monggo. Nggih, sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya Tole Udin. Jajah kendangan oleh.
Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insyaallah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta. Putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi skripsi dengi. Aja ora sambung krung litak le, ora sambung krung ngadegno. termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari mahasiswa yang dari isi loh Mas, dulur Wates niku. Leres nggih. Kula wonten kileng wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang nggih. Nggih, leres Pak Sus. Kesi Rahayu. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung double setunggal pupuh man Mas nggih. Oh, rangkep nggih. Kersane dundum wekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Monggo, Bapak. Nggih, sugeng laras. Pak Camat, Pak anggota Dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngeteraken Nggih. Sinom pelok barang. Pak Sus sinom pelok barang. Kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang to. Iso. Blas. Sakit. Langsung mbut reng. Oh, bola niku nggih, nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Niki elek-elek biyen aku ya mesti gaweku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortero. Ngaten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun ngapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih, sawetawis badhe Monggo ngeteraken. sasana wanci katur Bapak. Nggih. Mustikane ngajagat raya Sawung kalih sawung manto Sing eling lawan maskoten sak selae milang ngoni asli wong Madura makan pusaka Wow, Eka. Belajar. Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gugunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lha niki lho sak blok etan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk Kepala niki. sekolah. Pinten grup Pak mriki, Pak? Mriki sekawan. Lho, kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan grup. Mesti saking dalam sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki. Lho, kendangannya ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Ya. Mesti to, Eka ki mesti to. Kok menawa kok aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso kaya Mak. Iya iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genan duwe mbok gondol. Endi? Nek Blitar dhek wingirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Apa Pak ta? Sus. Apa? Alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu Enggak, Pak Pak. Sus. Suestiaru roh prasaja liringing mrabang wani lan solake
mungguing Jogja sare tambah oso dadi wong urip jaman saangsa umure ra dawa tansah senggane ya senggane wong Ponorogo ta suara. Sopi dipun wambali sepeda malih. Lah niki. Mbak Suminten Suramanggala mangsa manten atur kawula nyuwun pangapura. Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. Nggih. Ora kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Dan Paksi luar biasa, tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Miroso mboten angger sinden saged pelok barang ngeten nggih Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten ki namung saged derek urun. Betaipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong akeh. Nggih. Menika donatur saking keluarga kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke sepados minggah panggung nggih. Wah, nggih nyatane ya sembodo temenan. Namung nuruti pikajengipun kadang-kadang yang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. Matur nuwun Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene. Sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh bae. Luar negeri termasuk bersani ya donatur. Iya, terus saged monitor lumantar streaming. Kun tadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Nggih. Ugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagon gugur gunung ugi. Gugur gunung. Nggih. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Mekaten. Untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin, amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. Kur gugur gunung Mas.
Monggo Bapak Kades munaji pamundhut panjenengan gugur gunung.